warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sungkem bekti kula Mak Cange Mbak Limbuk Pak Minto Darsono. Sehat selalu bapakku, cintaku, sayangku. Alhamdulillah sehat selalu tole gareng. Sampean dhewe kepiye keberadaannya? Awit donga pangestu Bapak, kula pinaringan sehat tur ya waras. Utamane sehat tur waras, sehat to lek ra waras turut dalan bangkrah apa? Nggih, penting sehat lan waras. Waras. Jadi sehat lahir lan batine. Nggih, sehat ki perangane jasmani utawa badan, ning nek waras ki nggon kejiwaan. Betul. Mergo akeh saiki wong sehat ning ora patek waras. Lah, kuwi. Ki Ketoke sehat ning gendeng ki yo akeh lho ngono ki. Awake sehat ning jiwane lara. Ku terus mlaku terus dalan ngoten nika. Karo nembang dhewe. Nggih, titikane gampang kok wong ora waras niku. Piye? Angger ngomongan dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Iki mesti ora waras. Ora waras. Wong mriki dalu niki nggih enten, mriki nggih enten. Ngomong dhewe disauri dhewe titikane wong sing ora waras. Iya, pancen. Titikane ngoten niku. Enten ta Pak niki? Kene. Nggih. Ora enek wong Paldoyong ki sehat kabeh, lahir lan batine. Nek Paldoyong sehat, ning wengi iki enek sing ora waras. Oh, kowe ngarani aku mergo aku ngomong dhewe tak sauri dhewe, terus mbok anggap aku ki wong gendeng ora waras. Lho, mboten ngarani pake, kula ora wani ngarani pake kok. Lah terus? Wis pokoke enek wong angger ditekoni iki wonge. Lah, ngene Mas Gareng gandeng ning kene iki enek wong sing ora waras, sampean ngerti? Ing wilayah Jawa Timur ki untuk nambahke wong sing ndak waras ki parane nyang endi? Ya rumah sakit jiwa to, Pak. Ngendi rumah sakit jiwane ngendi? Ya rumah sakit jiwa di Jawa Timur. Heeh, wis tau mara rono. Empun. Berarti para awakmu wis tekan kono kowe. Ning lak kula pun mari, Pak. Terus? Pun mari. Lah sing urung mari ki ya niku wau, Pak. Ditekoni ora gathuk. Oh, ngerti lek niki sampeyan nganggep aku wong ra waras, wong gendeng ya gene kowe kok melu. Lek gelas aku wong gendeng kok kowe dadak melu karo wong gendeng. Lho kula ora ngarani Pak gendeng kok. Lah terus? Pak niku gendenge gendeng neng nggon kabudayan. Nglestarekke budaya wayang. Ya. Ngoten. Lah nek Pak gendeng ya berarti sindene ya gendeng. Lah ya mongko kene gendeng, sindene gendeng, yagane gendeng, bintang tamune ya gendeng. Gendeng. Berarti warga masyarakat Paldoyong ki Ayo muni gendeng berarti patak watu kok ngisor. Ki warga masyarakat sing bijaksana. Enek wong gendeng-gendeng dilumbukne kon main mulai sangoni. Iya. Selamat. Bijaksana. Bijaksana. Tur Paldoyong iki tegese ngerti nggon budaya, Pak. Ya. Tresno kalian budaya ora mung urip, ora mung nguri-uri ning ya ngurip-urip. Betul. Titikane ora nguri-uri ning ya ngurip-urip, anggone ngurip-urip niku titikane kanthi nanggap. Nguri-nguri tegese melestarikan budaya. Ngurip-urip tegese menehi rejeki karo seniman. Seniman. Wonten ing Paldoyong desanipun Sambi Gedhe. Sambi Gedhe, nderekipun Kecamatan Binangun, tlatah Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Ah, iki jane Sambi Gedhe iki mengkuwerdi lho. Ceritane iki kene iki akeh wong nyambut gawe. Lah, disambi nyambut gawe roh-roh gedhe ngono. Wah, kula mung karangane wong golek dhuwit nek ngoten niku. Loh. Sambi Gedhe iki ndek mben iki teng mriki niku ana wit sambi sing gedhe banget, mula aran Sambi Gedhe. Sing ngomong sapa? Kula dhewe. Wong iki ya padha-padha wong. Kene iki sing jelas dingge nyambut gawe disambi makarya roh-roh gedhe ngono lho. Sing gedhe napane? Pikiran dhewe, tuwek dadak dijelaske. Ya ora kuwi asline ora kuwi. Sambi Gedhe, sambi niku wae jenenge cacil. Nggih ta? Cacil ki apa? Cacil iku arane cacil. Tahu mangan cacil? Empun. Ha iya. Wae sing kuning nika dadi cacil, cacil woh sambi, wong mecicil arep mati. Lah, lire warga masyarakat mriki ndek mben kuwi kanggo pitulungan piyai kathah. Anane wit sambi niku, Pak. Ora ngerti sejarah wae kok disambi jare gedhe iki apa? Iya lek jaman sak umuranmu
kepara sak umuran kuwi diarani wit cacil iki kabeh do ngrasake. Ana sing legi, ana sing kecut. Kecut. Jaman biyen iki angger sarapan rong mateng iki menek wit cacil ngono wis lega ora jamak. Nggih. Derek remen derek bingah Pak Minto. Sowan wonten Paldoyong dalu punika anggenipun ngawontenaken tasyakuran. Bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun leres Pak niki. Bener. Wah, hebat luar biasa. Mung sak dusun wae iso nggelar kabudayan sing kaya ngene apike. Tur iki agenda rutin Mas Gareng. Tahunan Pak. Bale desane ya bersih desa, Nggih, Paldoyong sebagai dusun ya tetep bersih dusun. Wah, alhamdulillah tegese wonten ing Paldoyong Sambi Gedhe mriki budaya iso ngrembaka. Hebat, luar biasa. Tepuk tangan Sambi Gedhe Paldoyong luar biasa. Muga-muga mancing sing dadi sedulur nggih Mbah Minto. Alhamdulillah ini patut nggo tulodo dening dusun-dusun lan desa-desa sanese. Dadi ngetokke rasa syukure bumi sing nuwuhake panguripane disyukuri pendak taune digelarke wayang tontonane. Ya. Ajang silaturahim kabeh padha ngumpul mriki didongake sedaya warga pinaringan sehat, panjang umur, kathah rejeki Allahumma amin. Sing tetanen didongake pinaringan ijo royo-royo subur kang tinandur omone ilang panene melimpah yen wis didol panene hargane larang Allahumma amin. Dongake kabeh ora mung sing petani ayo sing pedagang ya pinaringan laris kulak murah adol larang batine akeh Allahumma amin. Sing pegawe mundak jabatane ditresnani karo atasane mundak gaji lan pangkate Allahumma amin. Prawane sing durung entuk jodoh muga-muga gek ndang entuk jodoh. Joko Duda gek ndang rabi, Rondo Duda ndang rabi, sing tuwa-tuwa ndang munggah haji maksudnya munggah haji ngoten. Alhamdulillah uga ora lali sing sekolah pinaringan pinter Pak, pinaringan pinter sukses berprestasi didongake sok ben enek menteri saka Paldoyong iki Allahumma amin ya rabbal alamin. Tur meneh Mas Gareng untuk wilayah Kabupaten Blitar ini patut untuk diacungi jempol. Hebat dalu malam hari ini tanggal 8 malam 9 Mei ini ada 17 titik pagelaran wayang kulit. Blitar dalu Blitar 17 titik. Wah, hebat Blitar berbudaya luar biasa. Ya. Elok 17 titik. Iki ngantek kentekan dalang, ngantek kentekan yoga nek iso kelakon ngeten. Iya. 17 Dadi titik. dalang sing ra ndek rombongan kuwi mesti bingung le golek rombongan. Iya. Nah, ning niki mujudaken kabupaten yang nguri-uri tetap melestarikan yang namanya budaya, terutama budaya wayang. Iya. Luar biasa 17 titik dalu niki. Mongko menurut kabar yang saya terima Pak Minto, di antara 17 titik yang paling meriah terjadi di Paldoyong dalu niki luar biasa. Iya, mergo disengkuyung Gareng Tralala. Ada berapa gareng yang malam ini menghibur di Sambi Gedhe Paldoyong. Gareng Tralala. Kula Gareng Tralala. Gareng Palur. Gareng Karanganyar. Gareng Wonogiri melumpuk dadi siji ning kene. Lho asline ya siji niku kurang lumpuk. Lho, dhisik iki lak arane iki lak Gareng Palur. Mergo kula manggon ana Palur Solo. Ning kono mergo dadi ngersaing warga masyarakat Palur ditundung kon nyang Karanganyar. Kaya kok ngono ya ora wong jenengan ya seksine kok dadak. Terus ana sing ngarani Gareng Sangkuriang. Sangkuriang mergo dicekel karo campursari Sangkuriang. Ning kono ngetengi sinden terus kowe ngalih. Alah, sing teruske ya kono kok dadak. Lah. Terus sakniki pindah ning Wonogiri dadi Gareng Wonogiri. Ngoten lho Pak, ora kok kula ki pindah ki ngetengi wong anu mboten, kula ki resik Pak. Jenenge wae Gareng, nolo wi Gareng. Nolo ki ati, Gareng ki wis ngarani resik. Atine Gareng ki resik ora tau mengak-mengok, istiqomah tumaknina di jalan yang benar. Ora percaya jenengan teka kanca-kanca pengrawit. Kanca-kanca pengrawit apa wis tau ngerti nek aku neka-neka? Wis. Lho, iya. Niku tok sing ngancani, Pak. Saking primpene kok.
Mboten jenenge kula ki mula seneng karo tokoh Gareng ki lak enten filosofine to Pak. Heeh. Sikile gejik. Sikile gejik mlaku kudu kebaeng tang ati-ati. Tangane ceko. Tangane ceko ora kenek pok jupuk anake sapa wae. Betul. Motone kira. Kira ora kenek nyawang barang sapa-sapa, barang ayu elek kejaba neke dhewe, bojone dhewe. Nah, ngoten niku, Pak. Kula kira tau neko-neko, Pak. Ora tau ning lirik kerep. Endi motong lirik ning lak penting lak ora teko batin, Pak. Iya. Lah nggih. Wah, dalu niki luar biasa penontonnya Kupeng arep mburi kiwa tengen Pak Minto. Luar biasa penonton ngantek kaya ngene oke. Sing mriku malah lesehan ya. Sehat-sehat saya nggih, Bu. Nggih, hati-hati sing lesehan, diantisipasi aja nganti klebon orang-orang. Wis nyenengke tenan. Penonton ngeten iki ora lho. Kok sampean ngelekke aja nganti klebon orang-orang apa pernah kejadian seperti kuwi? Bojo kula. Bojo kula nonton wayang ngoten nganggo rok cendak nggih lesehan ngeten iki. Heeh. Wong iki rusak, kusek ngoten niku. Lah ngopo? Tak tekoni ngopo? Ketoke klebon orang-orang, Pak. Kula kan ngetokne dhewe man, wis tokno wae. Lah ki engko piye? Engko lak metu kelenger karepe dhewe kula. Kira metu griming orang-orangnya terus semaput, Pak niku. Kena apa wi? Ya omongan ora enak. Kanca saiki musuh. Kok iso ngarani bojoku kecing iki ra mungkin no. Pajake bar tak kosek kok senengane. Suwe ra temu karo rombongan Sekar Gadung kok saiki dadi rombongan tawon ndas kabeh ngene. Ora kok tawon ndas piye? Ateng celekit ngene lho ya tawon ndas to ngeten iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Niki ngeten lho Pak Minto lirik penonton sing kathah ngeten iki tumplek-blek saking aparat pemerintah rawuh nunggil dadi siji kalih masyarakat. Mongko kiwa tengen Kupeng dadekke semangate sing nyambut gawe. Sing elok meneh siji Mas, penonton Paldoyong Sambi Gedhe. Nggih. Padha nonton kabeh madepe nyang rene kabeh. Alah jenengan ora ngerti esok kemeruh. Lah kok Ya ora kok kabeh madhep rene ora. Sing madhepe rono mo ya enek ngesor debok mo kiri-kiri ngono ya enek kok. Uyuh. Bapak kerja. Alah ya. Kuwi anake iki anake ya. Pak, anake. Iya, Pak kerja sik. Nek kira-kira ganggu ditanu kok ning parkiran dikunci gondok. Ngono-ngono. Cah cilik-cilik oke sing do nonton wayang niki hal yang bagus Pak Minto. Dari anak kecil sudah diedukasi ditonton ke wayang supaya ngerti karo kesenian karo kebudayaan wayang sehingga wayang tidak akan bisa punah sampai kapanpun dan tetap dicintai di hati masyarakat. Elok ngeten niki tonton ke wayang ngeten niki elok. Tak syukuran nanggap wayang keluargane dijak rene kabeh. Ning dalu niki aman nggih wonten ing Sambi Pal Doyong. Nggih, muga aman. Iki ana pundutan gending sing ngaturke kudu panjenengan. Napa, Pak? Nyuwune Lintang Asmara. Ayo. Lah. Wis pilihan sindian semene iki sapa sing mbok pilih sing cocok karo atimu? Pak mawon sing milihke. Kula anggere milih wong wedok bola-bali mesti kleru. Pak mawon sing milih. Layak rabi ping pira sampean? Pira? Wong milih iki lek cara wong Jawa kan bibit bebet babat lan bobote. Nggih. Lah kowe iki ngawur kedereng nepsumu wae. Ya ora wong jane wong alangan kok. Wong kula rabi yo gelak ping pindho iki jenengan ping pinten? Pisan. Alah. Ora kok lek mualah ping pira? Wong ya padha kok senengane. Lah dari sini kan mbok akoni. Mlakune ngene kae. Lemu sia-sia. Nah, ben di kancane karo anak wedok. Sinten? Iki Mita. Non? Mita. Cah loro. Mita. Karo Hani, cah loro. Mita karo Hani. Iya, heeh. Sing di? Wah, kalah karo penonton. Penonton ngersake. Mengkono garapane dhewe, mengkono garapane dhewe. Sik bocah loro iki. Iki sik. Heeh, ben rada klenger njur mengko lek wis denger didu karo Pipit. Oh. Niki riyen. Ki nek sing bagian iki mengke lagune beda. Beda. Mengke yasinan. Iki sik. Niki kalih, Pak. Ya, kuwi coba le cara sampean pilih pilihan ngono wong lanang milih sing ndi? Pilih aku to, Mas. Sing dhuwur. Ngene lho. Sing kene lho mesti jeru. Ora maksudnya. Oh, enggak, Mas.
Jeru apa nih? Jeruk. Sumur kuning dhuwur kan jeru ki dadi nek nimba ki iso malah justru ya jeru aku gak suka. Lah piye to? Nggonku ora gaduk. Sing gedhi. Kok teko jeru barang. Sumur, Mas. Sampean kan nek seneng adus to? Heeh. Kono ki sumure sat, kekeringan. Loh, perkara kene sat engko tak aliri. Lah nek kekeringan kan enek banyune. Aku nek sumbere. Endi? Iki. Lah. Penane kok nek kono enek kene gak enek ngono apa? Ki cah loro kok rebutan. sing siji jero, sing siji nyumber. Sore nek pilihane wong sing nyumber karo sing jero ya padha-padha lumuten nek kok dadak. Ya nek sampean pengen sing nyumber, pengen sing jero. Ha kelo. Endi? Nyumber lan jero. Ha. Ya mborong nyoba kok. Mas Gareng. Non Pak. Iki sadurunge iki ana salam. Salam. Sangka Jabotabek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya, salam sejahtera, salam kenal KWN Komunitas Wayang Nusantara se-Jabotabek. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Niki napa leres adminnya Kiminto Darsono. Iki kalih ibuke niku nggih pun di tanggapi pun di ngertoske lek pancen iki admin Sekar Gadung. Mboten nanti tampil teng Jakarta. Takut larang Bu. Pak ada agenda Ambalawarsa sebetulnya bulan Agustus mau wayangan. Iso maca apa ora? Cuma budgetnya itu berapa ngono. Oh alah. Hak. Budget Pak, budget. Tulisannya budget. Macane budget. Bisa karepmu wong sing duwe HP aku kok. Dalang ki nek tuwek. Kadang ning ngeyel. Kinten-kinten pinten. Nyang-nyangan kok ning panggung iki kaya kira-kira ki mengko Japri mawon kok nyang-nyangan ning panggung. Senengane kok. Lah ya, enten tulisane kangge ora enak. Namung anu Pak minta ampun ngantos beto Gareng kula paling mboten demen bintang tamu Gareng Tralala ngoten. Lah kula nggih awan nggih campur sarine apa? Kula nggih campur sarine awan mungkin terus nembe wayangan wengine. Nusul. Oke. Kok nek awan ra campur sari berarti wengine ya batal, sisan sing ra mangan. Ayo diaturke kaya ngapa? Mita. Oke. Hani Kusuma. Siap. Apa tembang iki mau? Nah, ya ora kaya ngono. Lintang Asmara. Yuk, dados. Lintang banjet. Lintang Asmara kagem segenap siang grup Sekar Gadung uga grup Sekar Gadung tanpa kecuali mong eling manising ati sejatku bisa anduweni marang sang Hyang permintaan dari Mak D Sampang Lintang Asmara. wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jero ning patenku Wong bagus hantep loro
bakal sirna bersama Gareng Tralala luar biasa tidak goyang lagi siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyasulaji tresnamu kinarya tapa susah jroning batenku sanadyan ngarungi tanyu sekoro rasaku ra bakal sirna Senadyan nyawa oncak saka raka wes tresno ra bisa dipisahno yen wis tresna ora bisa dipisahno. Nah, matur sembah nuwun menika pundutan saking Pak Disampan sampun katur Tembangipun Lintang Asmara. Lintang Asmara Genduk Hani kalian Mita Hiro Mikano. Mita Hero Mikano ya kuwi mau. Asli keng anu to, Jepang to, Nduk? Asli. Oh nggih, putih-putih Pak, nek Jepang putih-putih, Pak. Sapa omong? Jepang kaya Mbak Mikano niku lho. Putih Mikano. Sapa omong lek putih-putih wong ya enek irenge. Ya enek ning ora ketok, Pak. Pundutane penonton dibabaske dipinangkani. Napa? Mbak Pipit kae kon ngadeg. Lho iki. Ya, ngadeg kok, Nduk. Wong ayu. Lho, ayu ki nek mung iki lak tataran wong ayu. Heeh. Niku sak dhuwure ayu kok. Saking ayune wong asu. Wong ayu. Lho, waduh niki. Iki karo Mbak Punjung, coba. Kalih Punjung. Karo Punjung. monggo Mbak Yu Nene. Siji lemu, siji tipis. Ayo. Ora apa-apa, Pak. Wong ya lemu ki sing penting sehat kok. Nah. Amin. Mbok anu nduk kowe sing kene Cahayu. mriku Aku kok semelang panggunge guling rono malahan. Nah, ngene. ya ngono kuwi lek suwe raruh Sejomplang ngono malahan. Wis ditekoni. Sehat Nduk Punjung? sehat Kok semangat ora? semangat Semangat nyambut gawe semangat. semangat Sehat, Pit. oh Lah sing ora cetha ki sing takon jelas tekan kene iki lho ya mesti sehat. Ya ora ngerti kok wong teko kene ketoke lungguh ora sehat ya enek kok. Sapa? Lha iki Hani iki koyokan ning kono barang ki lak jenenge ra sehat. Ah iya. Cahayu apa ora apa-apa. Cah ireng. Ireng manis.
dalem Kang Mas. Lho ngene iki, setidaknya iki ndek bojo ngeten iki lah ya patut to, Pak? Patut. Lah iya. Lah wetekno aku ning omah Pak mbok sia-sia ae, mbok tanding-tandingne ae panggan. Lho ora kok tegese ku tanding-tanding. Iya iya awakku lemu gedhi sak gedhon, ngerti aku. Iki justru malah kowe iki tak bangga-banggake karo wong-wong. Lho nek iso kuwi ndek bojo sing lemu ngene iki. Elah, Lho, dadi omah iki nek iso ning ngarepku, muni ngono ning ngarepku. Ora. Alah ndak ning mburi mah muni. Asu, kapan gendang aku iso pegatan karo kuwi. Ngono, aku krungu. Ora tenan ora. Tenan. Malah justru kanca-kancae tak omongi, nek duwe bojo sing lemu ngene iki. Lah kok ngono? Nek iso dilemokke awake. Ya, diokahi mangan konsentrat. Jarane wingi jenengan ngendikan jarane piye to ya Dek Maria punjungku sayang aja kaya pipit sing kaya anu kae magicom kae. Loh, Dek ini kulkas 2 pintu saiki magicom. Apa lanang malah ngendikan kok malah malih karo aku gak oleh lemu. Maksudnya dietnya aja nganti kebablasan. Ngono sing tak maksudnya ngono kuwi. Lah, kowe ngene tok wae, wis aja diet ngene wae. Ngene wae. Kok tenang, tak jikok niki entute kok, Pak. Heh? Jadi nang omahe Iki harus ada segi penggenaan. Lah nggih. Lek lemu kok jiko entute. Apa ada perbedaan antara yang tipis dan yang lemu itu terkait dengan entut mengentut? Iki lho Pak nek ngentut punjung wonge tipis nek ngenten Pak. Titit. Sopo mong? Ambune iki punjung. Lah nek iki beda, Pak. Piye? Nek nggo klakson. Tot. Tetep ngene iki. Lek cilik iki entute ora mong piye nggih? Ora ngono. Lutuk. Lah Mas, lah Dek ini bermanfaat tontotku. Kena ngecetek geni ta? Sabar ra pirsa ta, Pak? Cetik geni iki Ceritane Mas. setengah dina iki lak citane ora urip, Pak. Heeh. Mergo kayune bar kegremisan. Terus Bojo kula niki nganggo rok cendak ngeten iki. Ndodok ning ngarep pawon. Bareng ndodok niku roke suwek genine langsung makbel ngono, Pak. Bel. mergo Enek sing damu. Kayak semacam kompresor ngono ya Mas ya. Mbok wae brengosen ngono wae. Ya tapi bermanfaat toh. Manfaat. Heeh. Ora usah nganggo korek. Tambahin tut dodot niku wae. untuk membedakan antara yang tipis dan yang lemu biar Mas Gareng ngerti, ini harus ada segi penjenggelingan. Ayo. Ati jenggleng kok sambati ngapa to? Aku lagi M. Bojo 6M lah arep dikapakne kuwi. M ki tegese males Mas, capek. Sing semangat. Nyambut gawe ora entuk males. Kok nek dadi rezeki ndak ora berkah. Nah, Ono semangat. Wis pirang dina eme? Lah, Kan keinginane lho Mas. lah saiki wis ketemu saiki kudune mari. Semangat, orang M ki ora males. yo, kaya apa? Diawiti saka sing ndi? Ya manut. Lho, Manut kula kok. ya, Gen tak pilih dhewe kok. Lah nek sampean pengen jenggleng ya jenggleng kene. ora. Lah iya. Manut aku sing arep jenggleng aku kok. Sing bawa sinten? Lho, sing bawa sapa? Lho. Jenglengan apa nih? Lah jenglengan apa iki? Ya capek gunung loh. Iya, ade ora takon. Anjinge iki. Ngono kok arep mangkat kabeh kok ora ngerti tujuane. Iya lho. Ya sak dalange kok ora ngerti tujuane. Dadi pangkur capek gunung. Heeh. Dijenggleng niki. Heeh. Oke. Saben wengi ya kena, mingkar-mingkur ya kena. Siap. Ayo oke. Wis Senin Selasa Rebo. Senin Selasa Rebo. Kemis Jumat Setu. Lah Minggune. Minggu nggo suntik. Wis kuwi gunah capek banget kuwi. Niki jenglenge manut kula lho Pak. Sak karepmu. Sekar gadang manut kula nggih. Ya. Oke. Siapa dhisik sampean jeneng? Aku Senin Selasa Entek Rebo. Sekar Gadung, manut Gareng kok Gareng ndak cocok karo Sekar Gadung. Pateni. Hah. Wis kereng-kerengan iki. Urip neh no aku ndek wong jero kok. Lho, urip neh. Urip neh no. Kok padha nekku. Mati suri. Nggone Pak akhir kena kipas angin malah turu no kok. Ayo, coba kaya apa? Saben bengi nyawa. Bapak. Ayo Yo, wae. seneng
mung dengan bentuk ngono kuwi, ndak kon piye ngono? Ya pertama ngene sik Oh, to, Pak. iya. Pertama ngene. Manutan to, Pak. Ya. Nek ora yakin ditandangi dhewe lho, Pak. Manutan lho, Pak. Iya, aku tak manut awakmu. Kenalan sik lho, Pak. Heeh. Ndi mau? Lho iki. Ngene. Ya, ngene. Kenek lho, wayahku ki kenek lho, bawa kok tak ijolne togok lho. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Njalukmu piye? Njalukmu piye? Aku lek ati kendangi Mas togok iki gak semangat. Sing toko ki sing endi? Ora makan. Iki tokoke iki ora enek. Makan. Oh, bawa ku ya pengendang kok ya. Ayo, wayahe kenek kok. Baleni. Kenek Nek iki dikenekke. Dituruti. Wong ki nek lagi M nyat nesor ning ngene iki. Emosiku ndak stabil. Iya. Astagfirullah. Konang. Ayo tawa. Ya ngono. Ngene sik, Pak. Ngene iki sik. Ah, leren dhisik. Ngombe dhisik. Ganti. Bapak arep ngresake. Ngene ya, Mas. Resake aku. Madepi rono. Aku ngene. Iki buka sore temu subuh iki. Piye? Lu mbok anu. Lek jaremu gaya cetek geni. Dodokmu apa piye? Ngene. Bayo. Kuwi nek pemaine angin lak ya muni. Coba miken enek apa enggak? Tenan, Bang. Kuwi nek angin mesti. Jan sak jonggrong. Ora masalah, Pak. Kain bludrut jangan disikat. Kalau disikat eman bludrune. Tegese. Duwe bojo lemu aja dipegat. Yen dipegat eman nglumbruke. Eman apa nembune? Sing mburi. Mburi, mriki. Aku tak ora nasib. Nggih aja suwi-suwi. Nunggu karo menamu ben mari ya. Yen mamajang, ayo Mas. Among karo Mas. Iki piye? Among karo Iki sing endi to, Pak Minto? Sik. Apik sumpah, Pak. Lah kok Apik. piye to Mas? Sampeyan ki lho jarene ngersake. sik apik piye? Lah apike piye? Yo kowe manut to sik to. Piye? Lho, tak to. Apik. Apike? Apike yo piye? Kok jan sampeyan ki jane piye to Mas? Kaya foto keluarga. Hah? Ya sampe piye lho Mas? Kaya foto keluarga. Kaya foto keluarga. Piye lho Mas? Kuwi apane Mas? Anu, cari. Udu. Lah ujare kok iso ngene? Rumah sama apa nih? Lah apa? Maduran. Nanti mau? Iya. Tidak, Mas. Alah. Kok malah nyemprit? Piye? Masa iso beda ta sih?
Iya beda. Lah kono sing emek kena lho kene sing Emek iki nek ditonton wong live streaming Kiai Kata lho. Emek iki males lho dikira MBA ngono. lah iya males. Lah aku ki lho semuangat wis tak ngomong enek ngene. Malah apa Kok iso malah ndak kena? Dadi wong wedok malah anteng ngene iki wong lanang malah rahap ibarate panganan wis diler ketok kok ben dipuluki Oh sampean berarti nyuwun anteng. Ora. Terus piye? Ya piye? Terus piye? Dewake goleki. Dewake goleki. Apa aku kan ngene? Asik. Asik. Lah piye to? Jan Mau ngene ngene. Nek mau ngarep ya? ngene. Wah, malah ngeces, Pak. Ngiwiwi ngeces. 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 Apane lho, Jek? Apane? Wiron. Oh. Ya wiron kok ngecas to, Mas. Lah, barang wis ngeces ngono. Mencos ngono lho, Mbak, mencos rene. Oh, miring ngene miring. Nah, nek nggonmu lak lurus ta. Ngene terus ces. Yo ngiwiwi. Iso jegleng ra? Bisa, Pak, iso. Tak ganteni kapok kok. Iya ya, aku wis kruk. Jajal Dalang ronone. asine pengen. Jajal Pak Dalang ronone. asine pengen. Pak Dalang asine pengen jajal jenggleng. Mbok nggih lho, Pak. Timbangane. Cuman Ya, sampeyan dalang. ibarate sayurane ben ngrasake liyane. Ora aku jegleng ibumu yang ngantek gumoh-gumoh. Lah ora pengen beligo, Pak. Heh? Ora. Ya. Ora usah. Ayo. Siapa iki? Jajal ronone, jajal. Oke. Kembang api. Aku sing anteng ya, Mas. Enggak kakean polah ya. Ya wis. Kowe anteng tok no wis engko tak puluki dhewe lho. Nggih. Rek aku yo anteng kok, Mas. Aku ki trelek nang omah ngono anteng, Mas. Ora kakean polah. Ya aku yo rek jalan masak ngono yo anteng. Nang omah ki ora tau. Sido podu. Kok malah gembreneng wong loro. Ya kan nganggo pemanasan. Barming. Aku mengurung kena lho, Mas. Aku wis sabar lho. Tapi kan kowe wis ngetek-ngetek ngene kan. Lho ngetek-ngetek tek murah giyo. Kejeron, kejeron. Piye? Ora giyo maksude njegleng aku iki sampean kurang dhuwur ngono lho. Ora kok ora giyo. Piye? Golek nggone ora ketemu. Oh berarti carane sampean salah. Lho kudune piye? Kudune piye? Kok tak WA? Kene sik. Sing penting lak betah tadi. Piye? Rira. Keren. Wis ngene iki. Aku tak ijani nah, usah aku ngerti arah hidupnya ning ndi nak ngerti. Arah hidup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Madepe mriki. Terus? Nah, bekakah. Ora iso, Mas. Kurang sithik dicinceng kene. Jareku suwe, Mas. Ya Allah, Pit. Pripun? Iki susu apa punuk? Niki punuk wae. Punuk. Nggih. Lho, lha ndi to, Pak? Lho, Iki lho. Berarti sirahe kepuntir iki. Lho. Panen sirah kok kepuntir. Lah ngarepe ndi? Mburine ndi? Iki ngono padha sak awak, Mas. Masyaallah. Piye? Nyapa? Lah madhep rono. Ngene. Lha iki kaya tutup ngene kaya mbung ngarep lho, Pak. Lho. Golek musio-sio. Iki apa lho? tong Pit, rasa digrayahi. Nah, Mat. Apa lho iki, Mas? Nggo bedake ngarep karo mburi. Lah kok? Ben ana bedane. Lah sirahku kudu malik rono. Ora, dadi mburi kita kayak biru warnane. Terus sing ngarep Tilik ana dhewe. wayahan Yo, lho. coba. Ki. Pacita saruni
Piye, Mas? Aku gak mampu. Lah ngopo? Gak mampu nek karo awakmu gak mampu. Lah ngopo alasane? Angel. Lah kok Ora, lho angel kok takok. angele piye? Maksudnya iki angel. Awas kono rono mulya rono. Lho kok mulai nanti? Rono. Kene lagi M, wewe. Kene lagi M, males. Lah jarekmu angel. Tak telatenane, sapa ngerti. Kok ngarep putih? Bekakah? Oke. Angel lho Mas, suwek aku jarekku. Ora masalah, ganti no, Sekar Gadung kok. Wes. Lah piye jarek kon cincing? Aja dur-dur. Aku ndak rasa bedake endi lengan di panas. Oh, dan ora entuk nesu. Nyat kowe gur tak nggo nguwak regetan. Sia-sia. Bojo sing setia sing isane ngeten iki Pak Trimo ngeten iki. Heeh. Bojo sing salehah iki arep ngomong didadekne tempat sampah ya panggah manut. Ganjarane swarga iki ngeten iki. Heeh. ngono ya Mas ya. Manut to. Iki mengko tembange Napa? mengko Bandung Bondowoso digarap sak prakmenane. Sing piye Pak kuwi? Boh. Panas dingin. Ya. Panas udan aling-aling caping gunung Langsung Natyan Wadon sarta langsung mentaraman sesek Mas. Selamat malam hadirin berbahaya. berbahagia. Berbahagia. Malam hari ini akan dihibur bersama seni ketoprak Sekar Gadung Indonesia akan membawakan satu buah cerita yang berjudul Roro Jonggrang. Adapun para pemeran, Roro Jonggrang diperankan oleh saudari Pipit. Bandung Dlondongwoso Bandung Bondowoso diperankan oleh Gareng. Sutradara Kiminto Darsono. Selamat malam, selamat menyaksikan ketoprak Sekar Gadung Indonesia. Duh Dewa, kepiye kahanan niki? Peperangan ora ono isih to, Mas. Aku ki tenanan lho. Ya tenanan. Saman ki bakal bahas botol aku wae.
Iki wis beda cerita lho tak kon jupuk sik tutupe. Tak jotos. Ora mbok jotos wis peyok kok. Ngono Udarasa. Banjur kepriye kahanan iki? Wit semono peperangan iki ora ana wise. Kepriye anggonku? Jonggrang. Aja kaget aku sing teko Jonggrang. Adoh. Jonggrang. Ana apa? Jebul ana kene papan gunungmu wong ayu. Iki kratonku. Neng ndi papan panggonan wis tak ubengi mung sawiji kepengin nemokke sliramu Cahayu Jonggrang, Jonggrang. Nyang apa? Kowe kok kepengin ketemu aku? Mangerti ya Jonggrang? Sliramu ya kuwi wanodya kang sulistya warna kang ndak idam-idamake sok ben iso dadi bojoku Cahayu. Leladi marang pun Kakang Bandung Bandawasa ya Cahayu. Ora ana rasa aku kelawan sliramu Bandung. Jonggrang. Waspadakno Bandung Bandawasa. Baguse jagat, sektine jagat, donyane jagat Cahayu. Njaluk apa wae bakal tak wujudke kanggo sliramu waton kowe gelem leladi marang pun Kakang. Aku tetep ora sudi karo sliramu Bandung. Jonggrang. Piye? Mangerti yo, kabeh sedulurmu wis tak pateni Jonggrang. Mung sawiji kari sliramu apa kowe ora ngeman marang nyawamu? Manuta ya Jonggrang, leladi marang pun Kakang dadi bojoku Jonggrang. Ya. Yen pancen kuwi kekarepanmu Bandung, aku ana siji bebono ingkang kudu mbok usadani. Weh ladalah. Bebono apa kang mbok suwun bakal tak wujudke pinangka tandha tresnaku marang sliramu Jonggrang. Candhi cacahe 1000 ana wektu sewengi kudu dadi. Piye? Candhi cacahe 1000 sewengi kudu dadi Bandung. Candhi cacah 1000 jroning sewengi kudu dadi. Iya. Apa maneh kok mung cacah candhi 1000 jroning sewengi Jonggrang? Anak 1000 bakal tak wujudke Jonggrang. Pedhot boyoke Bandung. Sambatke no karo wong pal doyong kene. Piye? Orang ora sesuk ora saiki tak wujudke apa kang dadi bebanamu. Jonggrang rene ya Cahayu. Cacah candhi 1000 ora nganti sewengi wis tak wujudke kanggo sliramu. Gak hitungan Jonggrang. 100 200 gunggunge 300 400 gunggunge 700 200 gunggunge 900. Loh, lah sisih kono mung 99 Bandung. Ditung maneh sing prayoga. Sing taliti. 10 20 30 50 swidak tetep Bandung kurang siji. 1000 candhi kurang siji. 999 cacahe. Ning saorane mung kurang siji Cahayu. Ora iso. Aku wis lelabuh marang sliramu nadyan to kurang siji. Ora iso Bandung. Lire kurang siji candine aku tetep ora iso dadi garwamu. dadi kowe tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bandawasa? Ya. Iya Jonggrang. Iya. Gedhe rasa tresnaku ning awakmu nglarani marang atiku cacah candhi 1000 kurang siji kowe tega nampik katresnanku. Cacah candhi 1000 sing kurang siji kowe sing jangkepi Jonggrang. Ayumu ayu
lemumu lemu. Ning saiki kowe wis atos ngececeng dadi watu. Atos ngececeng dadi watu. Gelunganmu gelungan tek ngene iki. Gelunganmu atos dadi watu. Pundakmu atos dadi watu. Gegermu kabeh atos dadi watu. Bokongmu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ning atos dadi watu. Pak Minto, gelungan mandap dugi bokong pun atos, Pak. Dadi watu. Watu, Pak. Ngarep genti Pak. Ngarep. Jenengan mboten pengen nuthuk. Gak. Saestu. Ndak wani. Bathukmu? Bathuk. Atos aja nganggo kuwi to bathuk ya tak ngono kok. Uruh. Lagi ngene kok. Atos dadi watu, mripatmu sing mblalak-mblalak atos dadi watu, irungmu sing bangir nganti kaya plorotan TK atos dadi watu, lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti minggat tak apa kuwi? Kuwi lambe ngendi ngono kuwi? Tak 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 gulumu sing ngolang-ngolang atos dadi watu. Payudara. Payudara basane napa, Pak? Payudara. Perembayun. Pembayun. Perembayun. Perembayun. Heeh. Kuwi apa, Pak? Jawane apa? Susu. Perembayunmu. Ora ngerti. Lah piye? Susumu. Ya kuwi. Melekmu. Loh. Kabeh perangan badan atos dadi watu kok nggon melek isih empuk jonggrang. Tegese cor-coran iki urung garing. Ya. Ora patut kowe mapan ana ing Taman Kaputren, mapanmu ana ing tengah alun-alun, Cuk. Ayo piye leng ngelih? Penak sing dadi patung Pak nek ngene iki. Lah kok Sampeyan dadi patung dijal. Dadi patung kaya aku ngececeng kono, Mang. Rasah ngempet iki. Mapanmu ana alon-alon Bandung. Aja wis. Neh. Nah. Lagi penak-penake kok. Wegah. yuk. Kok seta Pak. Ayo ning ndi? Lagune apa? Ora ngerti kok baca mangkat doan iki. Kok sik penak tenan iki. Endimu? Ayo baleni. Wani piro? Wani piro? Lah piro regamu piro? Maksudnya kok ae nemburi? Maksudnya piro? Biasane piro? 1 juta? Ya apa to iki? 2 juta? Malah nyang-nyangan. Mangatus? Mbah, Kelarangan. Aku rupak minta tau entuk swidak nggo klosore mason ya Pak ya. Yuk, kaya ngapa? Dados. Jonggrang. Oh iki. Sekar Gadung Indonesia. Atur Mas Tarno Tania Jaya, salam kagem Mas Gareng Tralala. Isine bojone minggat
Andi Asmoro, Mas Agus Tuban kang monitor saking dalem. Apa biyen kowe ora jadian? Aku mencet jebak jadian. Jarene bakal ngopeni sawase. Tani malah besian siake. Turu-turu mangan mangan ora mrene dolan nganti tali omara bagi wotang galir. Menculi bojomu sing ning omah galeran. Isire bojone minggat dadi tegawe. Jarane akeh duwite. Isire bojone jarene ora ragati wajahku pure. Mulai kor. Apa biyen kowe ora jelian? Nang kok mencet jebak jadian. Jarene bakal ngopeni sawase. Nyatane malah siake. Turu-turu mangan mangan ora mrene dolan ngarep malah omah peti omah gane. Tani bojomu sing ning omah galeran turu mangan kok ora entuk. Isire bojone minggat dadi tegawe. Jarene akeh duwite. Jarene ora kuat ragati wajahku pure. Isire bojone minggat dadi tegawe. Jarene akeh duwite. Loro ati. Isire bojone jarene ora kuat ragati wajahku pure. Loro ati. Isire bojone jarene ora kuat ragati wajahku pure. Mas Gareng. Ki Dalam tembang paijo diaturke. leres Ha-ha. bersama 4 biduan dari Sekar Gadung Indonesia. Iki ana pundutan sangka panitia. Menapa, Pak? Ngresake sambung wanci dalu. Ngaten. Sampung wanci dalu Napa? sing ngaturke Panitia mbok nawi kersa tindak papanggungan, Pak. Wonten apa mboten? ingkang mewakili. Ya cobi ditawake. Enten, Pak, panitia? Pundi-pundi? Monggo, sing panitia sing badhe nembang. Mboten napa-napa niki untuk warga masyarakat. Pundi? Paldoyong. Paldoyong, nggih, Paldoyong. Enten panitia sing badhe nembang? Langsung Mbak Sulis karo langsung. Mbak Diah. Mbak Coba. Sulis. Ah. Mbak Yo, Sulis sama kaya Mbak ngapa Diah. langsung dadi wae dados yuk. Sing
apa tenan sita tadi satu tak ganti dikopot kembali benda boyo yen to sida rela nanti mendah boyo yen to sida urip lan mati yo mulya jara lahir putri Sulestya terus bisa nyuwara Terima kasih pamundhut saking panitia sampun katur Mas Gareng. Sesideman Pak E. Huh? Anu sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu Pak E. Sing repto nggih sami Mbah Sukron Suwondo. Niki pancen minangkani pamundhut dasare penggemar seni menika sak niki kathah ingkang remen kalian tembang-tembang campur sari. Ngaten. Dibablaske Mas Gareng. Tembangipun. Sing lagi viral tambal ban. Mbak Lilis, Mbak Luki, Mbak Punjung. Yo, kayak apa? Katur Mas Edi Gedes, Mas Tulkiem, Mas Gawer, Pak Muidi, Mbak Ajeng Arifin, Bapak Samsudin, Pak Tatu Ayam Goreng, golek duit sing halal penting kene kanggo sandang lan pangan Mas Kaji Lombok, Boten kesupen Bapak Haji Karin Surabaya. aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan golek duit ning kantongan wayan apes watangku krasa
rezekine tambah lumpuh owe tambah lumpuh owe tambah lumpuh owe tambah lumpuh owe tambah lumpuh. Diatur Bapak Jumandi Ragil ugi segenap panitia Pal Doyong Sambi Gede. Lagu lama niki Pak Neng lagi viral. Didudah meneh dadi lagu tambal ban. Iya. Iki jane propertine nganggo sing jadul-jadul ngoten niku. Wah, jan elok banget. Sae. Digumyake Mas Gareng. Napa Pak? Bablas nyang Pasundan langsung jaipongan. Kaya ngapa? Yuk, Riyama rancak dados.
Ternyata budaya yang sangat adiluhung wit saka jagat wetan tekat ke jagat kulon kuwi bisa dikemas ana ing pakeliran disajikan ana hiburan wayang. Niki hebate wayang ngeten niki bisa menampilkan kebudayaan yang ada di seluruh Nusantara. Ya, ngeten Pak E. Mula ana tetembungan napa wayang ki mujudake tontonan dan tuntunan syukur bagi dadi tatanan. Tatanan. Ditata masyarakate kaya lakone wayang. Ya. Ngaten Pak. Ana iki dibablaske tembange ya Mas Gareng. Berapa Pak? Iki ana tembang Salam Kerung. Nah. Salam Kerung. Salam Kerung. Kerung. Iki gagrag cara Madura. Oh, nggih. Nek mau wis teko Jawa Barat saiki mengetan lerek mengetan teko Madura. Teko Madura. Salam Kerung. Salam Kerung. Yuk, kaya ngapa? Rasake bareng-bareng Mas Gareng. Yuk. Sekar Gadung Indonesia. Kiminto Darsono. Kolaborasi gamelan balungane sing rada tatas yo. Salam Kerung Demadura salam di Rama benebu Jugande tretan
aja. Iya. Yo. Jabodetabek, Jakarta. Si podo Buddha Darana si panggilan. Sekar Kandung Indonesia. Hey!
lagu Madura Pak niki wau Pak. Dengan nuansa agamis. Agamis. Mas Gareng. Nun Pak. Niki mangke dibablaske wanci gara-gara kepruke ben diangkat anak lanang, anakmu lanang Mas Tatit tenan. Kusumawi Bajo. Luar biasa taruna ngungkuli bapa saapi-apike Mbah Minto insyaallah isih luwih becik luwih apik Mas Tatit Allahumma amin amin yo Mas Tatit munggah Mas Tatit yo kaya ngapa tembange nandur ngunduh sak pupuh dados yo